Mbah Samsuri Madaluko bercerita zaman penjajahan Belanda dan Jepang di daerah Banyuwangi. London iku nggih. Bangunan itu. Nggih, nggih, apik. Tapi itu ada. Dek diko anu kek napa sian krungu ku suarane bom, suarane bedil ngoten. Nama dia sembunyi kapan nyaup Boleh. terus almarhum bapak itu jadi tunari. Nggih, Mungkin saya RT. nggih. Ngerti. Terus golongan tunari itu dipanggil yang Purwosari toko aja anak-anak ngono. Nggih. Pak, si kowe kok aja menyang. Kowe kok dipateni wong luar yo. Yo sino sing dipercaya gitu. Mane kota kolep daftaran kain. Nggih. Lihat wong dirastan. Sing duwe di kain, yang sarung goni. Sarung goni nggih. Wah, ini anggo. Lah, Sego gur-gur nih kok. lah Pak sore kowe iku. Iya, gur-gur niku sore niki ta sih. Pengen iki mengadani jagung. Zaman niku ana rontok Nggih. wong adang dikontrol ana tukang kontrol wong kene. Sinten namin di kok? Samsuri. Pak Samsuri. Pak Samsuri.